nanging nalika semono ora entuk nanggap wayang merga apa jenenge kuwi pas pandemi Covid-19. Oh, ngono ya. Ya. Nah, nalika mbiyen ora iso duwe gawe, dadi temanten putra sing nomor 2 didadekne siji karo mantene saiki ya kuwi Mbak Wida Ari Febriani sing wis dhaup kelawan Raka Mas Mibahul Munir. Oh, ngono ah. Dadi bengi iki mantene rong jodoh lho. Rong jodoh ki lek miturut adat kuwi kudune lek nanggap wayang ya rong bengi. Kok sik to, tak tau hapuk lambe. Wis aturke sore mau sambil menyelam minum air ora kudu rong bengi. Ina akmalu biniat kabeh mi gumantung karo niate. Oh, ngono ah. Ya. Nalika semono ora pandemi mesti awake dhewe ya ditanggapno. Oh iya kaya ngono ya. Satresnane panjenengane. Heeh. Dadi sapa-sapa sing bantu lahir batin nyatane kemasyarakatane becik. Pak Lurah dadi kepala desa ya rong periode. Iki entuk bonus 2 tahun. Heeh. Urung budewan. Wis dadi dewan utawa dadi wakil rakyat, dadi anggota DPRD. Wis keempat kalinya kuwi nek ora pekertine apik, budi pekertine becik utawa kemasyarakatane kuwi apik tangeh dipilih dening para masyarakat saengga lenggah dadi dewan. Heeh, kula sing bantu pirang-pirang, sing masak ya ora duwe kesel, sing gawe wedan ora duwe, sing ngladen sregep-sregep peladene. Heeh, Karang Taruna Arum kuwi mau. Peladene iki dhewe teko sore mau langsung cak-cek sego metu, wedang metu dan lain sebagainya. Karuna kene, Karang Taruna utawa Sinoman kene, lek nyambut gawe iki cepet-cepet. Saking cepete, sore mau aku digawe wedang rong tak umbe dikukuti kok saking cepete. Gak aku lek ngono kuwi. Sing adem dikukuti ganti sing panas ngono lho. Lah iya angestoke dawuh. Lah iya. Lah duwe gawe kok ora ana sing teko ora ana tamu undangan sing teko ki mung sithik kuwi kurang srawunge nek. Bengi iki luar biasa bisa dibuktikan bahwasannya penjane sekalian Bapak Kepala Desa saha Ibu Dewan Gusi Haryanti ning CSE kuwi pas ramungane becik wiwit saka pucuk pimpinan ana ing Kabupaten Ngawi. Bapak Bupati saha Wakil Bupati wis kepareng rawuh mrene. Ya uga iki para kanca-kanca, para kadang-kadang kepala desa ya kepareng ngrawuh. Heeh. Iki ya alhamdulillah awake dhewe uga dirawuhi bapake awake dhewe saka ing perguruan ilmu sejati penjane Bapak Amar. Oh, ngono ah. Bapak Amar Sunaryo, heeh. Ya kepareng hangestreni uga. Iki mau awake dhewe entuk salam saka ingkang bau reksa ana ing Pondok Pesantren Nurul Huda. Oh, Nurul Huda ya. Penjane Abah Sarip. Oh, ya. Heeh. Lan para sutresna budaya sing bengi iki tumplak-blak jurung pandonga marang temanten sekalian, Mbak Wida Ari Febriani saha Mas Mibahul Munir Lindro Songo. Nyuwun pandongane ing sampun kepareng rawuh utamane kanggo temanten sekalian Mbak Wida saha Mas Munir. Pikantuk mayu jodoh wiwit saiki nganti sak lawas-lawase dadi temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah maslakah bidini kata akhirah bisa menciptakan baiti janati rumahku adalah surgaku keluarga yang guyub rukun dan penuh dengan kasih sayang. Allahumma amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Yo, persiapan jumeneng Bapak Dwi Wandra Wiwi Ernawati Retno Jongbe dan Mbak Tuti Asidanama ya. Aduh, kangen aku. Tuti naik tengah ya. Tuti naik tengah ya.